dikumbang kowe ora melu hatiku susah sama nanan oleh hale kan kula bejar matomban iki jajal jagung sila ura-ura pansila dasar negara itu di bulan Agustus mbok ayo ngogong yuk jajal jagung sila ura-ura Pancasila dasar negara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bayangan nang bulan Agustus. Iya. Jane keparengi warga masyarakat Soma Gede. Nggih. Bapak Kades yang ngendika. Pripun? Nang lapangan ya uli. Iya. Ning wong gena ya sing jenenge pepunden kula niku Mbah Sukran niku kepengin nyanding ya apa nggone kowe mau letter T. Nggih. Ning nyatane ya cukup ya Gus. Wah, ya cukup tur meriah. Ya. Dadi kaya nang ngaring kaya apa nang ngaring stadion. Ya. Dadi ana penonton VIP sing nang ngarep. Sing nang nginggil. Nang dhuwur ana. Iya. Sebelah kulon gong ana. Nggih. Pacarmu diware ya Gus anggrage ana wong ngomong ndongakna sing nanggap kon aja gugup melung-melung. Aki ngomong iya aja. Apa enggane kudu siku sing semaur wong pinggir beyana sinden. Lah. Tur maning kan sing nanggap perlu didongakna nggih. Nggih. Sing wis kelangan pirang-pirang. Laras. Kelangan beradab nggo digelar ya paling ora ya tenaga. Biaya. Ya biaya ya konsumsi tur maning nang kene akeh para pepunden. Nggih. Dadi karo dijaga setitik edap. Ya ora pas seneng karo sikus ya kena. Mengko tulana wektune dhewek cocok nggih Bapak Ibu. Nggih. Terus nak kowe Gus lanyung wis bededeg suwe-suwe terus. Ya, nggih niki ngaturaken matur sembah nuwun dhateng utaminipun Bapak Sohibul Hajat, panjenenganipun Mbah Wiryadi Meja utawi Mbah Sukran kalian Ibu Parsina sing lagi nganakena acara tasakuran walimatul hitan ingkang wayahipun panjenenganipun Mas Nevan Ibra Ristianto menika putra saking panjenenganipun Bapak Ari Sugianto kalian Ibu Suparli moga-moga kagem pengantin hitane nggih dados lare sing soleh
cepet mantun mengko nek wis balik aring sekolahnya dadi bocah sing pinter sing sukses dunia akhirat tur bisa mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh. Wonten supe mugi-mugi kit wiwit sampai akhir acara dalu menika kula panjenengan sedaya dipun paringi panjang uswanipun, murah rezekinipun, lan ugi selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Pokoknya ngaturaken matur sembah nuwun dateng Bapak Sohibul Hajat ingkang sampun ngaturi Bapak Dalang Eko sak rombongan mugi-mugi amal saenipun jenengan dipun lintu dening Gusti Allah langkung kathah langkung berkah nggih Bapak Ibu nggih amin. Salam sungkem rumiyin katur punden kula Bapak Kades Nggih. beliau Bapak Widayat sajondang perangkatipun sak lembaga desanipun BPD KMD Hanji Bantah tokoh agama lan tokoh masyarakat wonten ing desa Somagede mriki mugi sedaya tansah dipun paringana berkah sugeng kula jajaran Pincang Kecamatan Somagede Pak Kapolsek Padang Ramil matur suwun saking izin ingkang sampun kaparingan Ingkang riyin ngasta wonten Kecamatan Somagede ugi dalu menika rawuh Mas Togog. Nggih. Lajeng saking pundi niki Pak Kades Klinting napa nggih? Tesi nenggani nggih pun Pak Camat Pak Irawan nggih pangapunten. Lan sedaya para penggemar nggih luar biasa dalu menika kathah ingkang rawuh matur sembah nuwun nggih. niki Bapak Karedi Gunung Dakang ngersakna eling-eling Pak Sakir Juragan Kayu Terutur Parno Juragan Kelapa Kuda Sumedang Pak Sipan ugi wonten Bapak Mistar Kadus Kelinting wonten Pak Paino ugi wonten Pak Sarikun sami rawuh nggih matur nuwun ugi wonten menika ngersaken Kapilut nggih matur suwun matur nuwun wonten malinge ngersaken Pudang Kuning nggih matur suwun tapi sing utamane Sohibul Hajat Gus nggih jajal ngersakna lagu apa wong Pak Sukran ya penggemar ya gelem nanggap nah juragan tratek maninge nanggapnya ora bagi mung sepisan leres nang lapangan ganu ya tahu iya mangkono lur nggih pelumutan ya tahu ngesuk be tahun ngarep nanggap maning amin nah luar biasa jadi jajal matur karo Pak Sukran lagune napa bulan derek mawon sing duma wis daturi Sohibul Hajat kan kok kari penggemar kayak gue Gus di awake dhewek kowe manut karo sing nggih leres sing kelangan akeh yuk nggih jajal matur Gus niki Pak Sukran pundi niki pangapunten napa perwakilan keluarga besar Pak Sukran nah atau dari ibu napa Pak Kitir Sumilir menika dari ibunya Mas Nevan yang di nanti selanjutnya apa lagi Bu barangkali ada lainnya dari Sohibul Hajat dulu apalagi atensinya ya Kitir Sumilir terus Katresnan Sejati nah ya tulis iku siap tulis Bayu nah berarti saya sentuh bukan dia khusus nggak Sohibul Hajat di situ betul gini masih ada lagi Ibu barangkali atau dari Bapak boleh ya Bapak Aris niki nopo ngopeng kemarin gonang gara-gara nggih cocok Tinyoknya ndelenge karo situasi dan kondisi kira-kira tentrem ya boleh campur sarian kepenak ning kira-kira dideleng nang mripate wong tua kesemrawut wenyong ya langsung ambil tindakan wayangan maning cocok nggih Bapak Ibu cocok ajeng semrawut napa ajeng tentrem anggar tentrem pun manut kula mawon mesti rame betul ning ora manut kula mungkin kula boleh togokan sedingan mesti dadi ora sida rame nggih Kitir Sumilir nggih mangga niki ngaturi wiwin sing agi dadi tembang lambe yuwin karo ayu yuk
yang nunggu hatiku sesino tirta 2300 yang menonton juga yang live streaming. Hey, yang nobar di Buku Walu, selamat malam. Rumahnya Bapak Udin, Ibu Maria. La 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 la. Dari Soe Bulaca lagunipun Kitir Sumilir masih disambung. Menika wonten katresnan jati. Pradatan Mbak Kenti Wulandari duetkan Mas Firman katresnan jati. Mungkin bar katresnan jati Bobo Camat Irawan aturi minggah wonten ing pepanggungan katresnan jati. Dados Mas. Spesial bahasa Ibu Lajar Tresnan sejati sebagai di hati. Mobil ada perwakilan dari Soe Bulaca, monggo supados menghibur bersama Sekar Bima. Sebagai doa untuk keluarga besar ibu Bapak Sukran, pengusaha tarup yang terkenal. Es Putra Wijaya. Janji Asmodi Sakseni. Nang lintang ing tengah ing wengi. Nang nada asmara. Paringo usata rambulan ning wayah wengi nambah iko kosek ati iki janati ngendi tuwa manis nang anti-anti. Oe oe selamat buat siswa SMKI Banyumas. Oh iya, Kang Budi. Bibit Palio. Oke Mas Prodo Geni monggo.
Bagus, ngaturi Pak Camat Irawan bagus. Bapak Irawan monggo aturan. Kali panjenengan kali Mbak Irma, Mbak Desi mangke saged nenggo dawuh rumiyin. Jenengan jumeneng. Matur nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu menika. Wilujeng dalu Pak Irawan. Mas Togok. Nggih. Alhamdulillah pinanggahan malih dalu punika. Laras seniki teng kabupaten nggih, Pak. Kepala BPBD nggih, Pak. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Dilalah ya apalkan semua gede terus untuk promosi jadi kepala BPBD Kabupaten Banyumas. Mobil wonten pangandikan katur pundhen kula sikul hajat monggo Bapak. Oke, gandeng sama dia kalau tentang BPBD ya mulai ini BPBD. Sekarang sudah mulai musim kekeringan, yaitu kekeringan El Nino yang diperkirakan kekeringan ini nanti akan panjang. Nah, lain dengan kekeringan tahun sebelumnya. Mila saya menikah, mangga, sami-sami, yang penting sumber mata air ya di rumah tengah apik. Nah, anggarana sing desa, wilayah sing kekeringan, telepon kula mawon. Nah, termasuk Sumagede kathah banget niki pun. Mulai Tangerang, Kemawi, biasa, wilayah wetan, Subyobaya, Padepan ya. Droping banyu. Nah, mulane sing gone banyu lasi sing ora pada duweni banyu perkasa. Ini yo. Niku saking kula wonten mawon. Dalu punika alhamdulillah hiburan. Laras. Nah, kabeh ngormati pada ngormati. Laras. Nggih, kaya niku sing kula karepaken bae kaya niku. Wonten mriki kathah kasepuhan. Sing wis ya wis sing esuk anggrana hiburan ya kabeh sing ngedemanke sopan santun dan sekabehane. Nggih, matur nuwun Bapak. Insyaallah pemerintahku meneh itu hiburan dan sebagainya kuwi nggo meneh hiburan awake dhewe ora bunek. Meneh ora susah, meneh ora sedih. Dan alhamdulillah dalu punika saged rawuh wonten Pak Sukran. Kula biasa angkatan Sumagede biasane tongolane Pak Sukran mriki. Laras nggih Pak Sukran. Alhamdulillah. Niku wau nuwun lagone lagu yang biasa kalau nyanyikan nih kok nyuwun lagone ninggal katresnan. Ya dipenak dikancani sinden Pak. Kayak mau sing keluargane wis apa mau disimilir setelah ninggal katresnan mangke wiwin enten Singojari. Iya. Ning Bapak Irawan Grumin
Kaya pin ya. Segala-galanya niku saged dihibur. Lah dihibur ya. Yang penting jaga kesopanan aja jowal jawil laring bokong sinden. Ana pasale ya, Des. Nggih. Monggo nggih sedaya mawon nggih. Saling ngurmati. Yo. Monggo Pak Sutra. La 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 la. Ya, makasih, terima kasih. Nangis sakroning atiku nalika sliramu tinggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa pasane moga konekan kada sliramu wae asik. Atiku nalika sliramu tinggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa.
parkiran monggo arep bae. Hei, asren sira. Tepuk tangan kagem Bapak Irawan. Matur nuwun Mas Denjik ya. Luar biasa. Monggo kalajengaken Pak Eko. Inggih, Bomo. Banyuwun kula mangga dihormati sedaya pagelaran menika dalem mawon. Insyaallah ana ya kepenak, kene kepenak, sing mayang ya kepenak, sing nonton ya kepenak, seneng kabehane. Sing nabuhi ya kepenak. Kabehan pokoke sing bombong sabehane ngoten mawon. Monggo kalajengaken mbok bilih wonten pamundutan malih monggo Pak. Nggih, wonten pamundutan niki saking Boswanto ngajari Mbak Wiwin supados lagune kacu kuning. Kacu kuning. Betul kacu biru. Kaya ngapa? Mas Boswanto. Indonesia berdaulat adil dan makmur untuk HUT RI yang ke-81. Kali merdeka tetap merdeka. Monggo. Lo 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 lo. La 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 la. Mandan pengetan Bin. Nalika biyen kowe esian di rono rene bakawo rapi bisa dandanmu lagune Bapak Minto Arasono.
paling banter yoi ole ole bang tulung sering matur nuwun Bos Wanto